Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Tetap bersama kami ngaji ila akhiril hayah dalam channel Santri Cemol. Kali ini kita akan membahas tentang babul ilmi, bab menjelaskan pentingnya ilmu. Kala ngendika sapa Allah Ta'ala halimah luhur sapa Allah, yarfa'illahu alladhina amanu, ngangkat sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina minkum saking ira kabeh walladzina lanu akeh utu kang diparingi sapa alladzina al ilma ing ilmu darajatin ing pira-pira derajat ayyarfa'u tegese ngangkat sapa Allah darajatil ulama'i ing pira-pira derajate ulama minhum saking alladzina khassatan halih khusus. Allah telah berfirman, Allah angkat orang-orang yang beriman dari kalangan kalian dan orang-orang yang diberikan ilmu dengan tingkatan derajat. Maksudnya Allah angkat derajat ulama khususnya dari kalian, dari orang-orang yang beriman. Wa qala lan ngendika sapa Allah, wa qala lan ngendika sapa Allah Ta'ala azza wa jalla. Kul katakan wahai Muhammad, hal yastawi apa toh padha sapa alladzina wong akeh ya'lamuna kang padha ngerti sapa alladzina walladzina lan wong akeh la ya'lamuna kang ora padha ngerti sapa alladzina ai la yastawiyani tegese ora padha sapa alladzina ya'lamuna walladzina la ya'lamuna. Katakan wahai Muhammad, apakah sama orang-orang yang tahu dengan orang-orang yang enggak tahu? Jelas tidak sama. Secara logika nggak nyambung kalau disamakan. Orang yang berilmu pastinya dia lebih mengetahui sosok dirinya. Orang yang nggak berilmu masa bodoh. Wa kharaja lan ngentokake sapa Ibnu Abdul Bari an Anas dari sahabat Anas qala ngucap sapa Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Udlubul ilma walau bisin. Udlubu muriha sapa sira kabeh. Al ilma ing ilmu walau bisini lan sengajan iku ing dalam negara Cina. Fa inna talabal ilmi krana sak temene wong kang nuntut ilmu iku menuntut ilmu iku faridatun wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Wa innal malaikata lan satemene para malaikat iku tadau nyalahake sapa malaikat ajnihataha ing suwiwine malaikat. Litalibil ilmi maring wong kang golek ilmu. Ridhan karena ridho bima kelawan perkara yutlabu kang den purih apa mah. Sabda Nabi Muhammad SAW, carilah ilmu walau di negara Cina. Karena mencari ilmu itu hukumnya wajib bagi setiap orang muslim. Dan sesungguhnya para malaikat meletakkan sayapnya karena ridho bagi orang yang mencari ilmu. Sebab apa yang ia cari. Wa kharaja lan ngentokake sapa Dailami an Ibnu Abbas dari Ibnu Abbas talabul ilmi utawi mencari ilmu sa'atan ing saat iku khairun luwih apik min qiyamil lailatin tinimbang jumenengi semalam. Wa talabul ilmi utawi golek ilmu yauman ing dalam sedina iku khairun luwih apik min siyamis salasati asyhurin tinimbang poso 3 wulan. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas, mencari ilmu sesaat itu lebih baik daripada sholat
semalam suntuk. Mencari ilmu sehari itu lebih baik daripada puasa 3 bulan. Masya Allah. Wa akhraja at-Tirmidzi. Wa akhraja lan ngetake sapa Tirmidzi, Imam Tirmidzi. An Sukhbarah, dari Sukhbarah. Man utai sapa wong ikut talaba, lamun golek sapa man al ilma ing ilmu. Kana mongko ana apa talabul ilmi iku kafarratan, dadi penglebur lima maring perkara manda kang kesliwat apa mah. Ada lagi keutamaan mencari ilmu. Orang yang mencari ilmu itu bisa menjadi penghapus bagi dosa yang pernah dilakukan. Wa Syairazi an Aisyata, dari Aisyah radhiyallahu anha, man utawi sapa wong iku ing takola lamun pindah sapa man li ta'allama supaya belajar sapa man ilman ing ilmu gufira mongko di ngapura sapa lahu man qabla ayaktua ing dalam sadurunge yen toh nglangkah sapa man. Ini dari sahabat, dari Syairazi, dari Aisyah radhiyallahu anha. Barang siapa yang melangkahkan kakinya untuk mencari ilmu, maka dosa-dosanya itu diampuni sebelum dia melangkah. Ada keniatan untuk melangkah mencari ilmu, sebelum melangkah udah diampuni. Wa Ibnu Asakir wa akhraja lan ngetake sapa Ibnu Asakir wa Dailami an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma khuyira, dan perintah milih sapa Sulaimanu, Nabi Sulaiman alaihi salam, bainal mali ing dalam antarane bondo wal malakilan wal malaki wal maliki wal malakilan keraton wal ilmi lan ilmu fakhtaro mongko milih sapa Sulaiman al ilma ing ilmu faudia mongko den paringi sapa Sulaiman al mulka ini ya wal mulka ing keraton wal malalan bondo likhtiyarihi krana milih Sulaiman al ilma ilmu. Nabi Sulaiman diperintah untuk memilih antara harta, kerajaan maupun ilmu. Beliau memilih dengan tegas ilmu. Allah dengan keutamaan ilmu memberikan kerajaan dan harta yang melimpah. Begitu pula Anda. Wa akhraja at-Tabrani an Abi Amamah ayyuma nashin, andine utawi wong kang tumbuh nasya'a kang tumbuh sapa nashin fi talabil ilmi ing dalam muri ilmu wal ibadati lan ibadah hatta yakbura singgo gedhe sapa man akta mongko paring hu ing man sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamati ing dalem dina kiamat sawaba isnaini ing pahalane wong loro wasab'ina lan 70 opone siddiqon ahli siddiq. Barang siapa yang tumbuh dewasa, tumbuhnya itu setiap saat mencari ilmu dan tujuannya diamalkan dan ibadah, maka sehingga dia besar, maka Allah akan memberikan besok di hari kiamat pahala 72 ahli siddiq. Jangan pikirkan pahalanya ini, pikirkanlah ke manfaatannya. Wabnu Nujjar wa akhraja lan ngetokake sapa Ibnu Nujjar an Anas al ulama utai ulama iku warasatul anbiya, pewaris para nabi. Yuhibbu seneng hum ing ulama sapa ahli samai, ahli langit. Wa astaghfiru lan jaluk ngapura lahum kedue ulama sapa al-hitanu, apa al-hitanu iwak laut fil bahri ing dalam lautan. Idza matu ing dalem nalikane mati sapa ulama ila yaumil qiyamah hingga hari kiamat. Dari sahabat Anas, Nabi Muhammad SAW berkata, ulama itu adalah pewaris para nabi. Ahli langit, para malaikat semuanya itu cinta kepada ulama. Dan ikan yang ada di laut, tidak usah bayangkan berapa jumlahnya, miliaran. Itu semuanya meminta ampun kepada ulama tersebut sampai hari kiamat.
Ya Allah, mudah-mudahan sampai kapan Irsyadul Ibad ini ngajinya. Ya Allah, ikhlaskan hati ini. Wal akhraja al-Bukhari, Imam Bukhari an Muawiyah. Man utawi sapa wong iki yurid lamun ngarepake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man khairan ing kebaikan. Yufaqih mongko pahamkan sapa Allahu ing man fid dini ing dalam agama. Barang siapa yang Allah inginkan padanya kebaikan, pasti Allah akan memahamkan dirinya masalah agamanya. Wa akhraja Tabrani lan ngentokake sapa Tabrani Imam Tabrani wal Baihaqi lan Imam Baihaqi. An Nabi Hurairah dari Abi Hurairah. Ma ubida ora den sembah sapa Allah Gusti Allah bisyai'in kalawan suci-wiji. Afdhala kang luwih utama minal fikhi tinimbang wong kang paham fid dini ing dalam agama. Wala faqihun lan yekti utawi wong kang paham masalah agama wahidun kang siji iku asyadul luwih banget ala syaitani ing atase syaitan min alfi abidin tinimbang 1000 ahli ibadah. Walikulli syai'in lan iku saben-saben suwiji imadun utawi cagak wa imadu hadadini utawi cagake iki kila agama iku al fiqhu fikih paham agama. Dari sahabat Abu Hurairah diriwayatkan beliau, Allah tidak akan disembah sesuatu yang lebih utama dibandingkan orang yang paham masalah agama. Sungguh orang yang paham agama satu orang itu lebih berat atas setan daripada 1000 ahli ibadah. Setiap sesuatu pasti ada tiangnya. Dan tiang agama ini adalah paham agamanya atau ahli fikih. Wa akhraja Ibnu Nujar an Muhammad bin Ali. Beliau berkata, rakaatani min alimin afdal min sab'ina rakaatan min ghairi alimin. Rakaatani utawi 2 rakaat min alimin saking wong alim iku afdalul utama min sab'ina tinimbang 70. Opone rakaatan rakaati min ghairi alimin tinimbang sakliyane wong alim. 2 rakaat dari orang alim itu lebih utama daripada 70 rakaat yang tidak alim. Wa Abu Naim wal Khatib an Abi Hurairah khiyaru ummati utawi pilihane umat ingsun iku ulama uha ulamae ummati wa khairu ulama uha wa khairu ulama'iha utawi luwih apik-apike ulamae ummati iku rohamauha wong kang welas-welase ummati. Ala ingat wa innallaha lan satemene Allah iku la yakfiru yakti ngapura sapa Allah lil alimi marang alim arba'ina ing 40 opone damban siksane qabla ayakfira ing dalam sadurunge yen toh ngapura sapa Allah lil jahili mari wong kang bodoh damban ing dosa wahidan kang siji ala iling-iling wanal alima lan satemene wong alim arrahima kang sayang iku yaji'u teka sapa alim yaumul kiamati ing dalem dina kiamat wa inna nurahu lan satemene nure alim iku kot adoa teman-teman madangi apa nur yamshi halih mlaku sapa alim fihi dalam nur ma ing tempat bainal masyriqi kang tetep ing dalam antarane arah timur wal maghribi lan arah barat kama yudiu kaya oleh madangi apa al kaukabu bintang adriyu kang mencorong. Masya Allah. Pilihan umatku adalah ulamanya. Dan sebaik-baiknya ulama itu punya rasa sayang kepada umat. Ingat, kalau kamu jadi ulama, jangan memvonis orang itu jelek. Jangan sering katakan kepada orang lain itu, kamu neraka, kamu neraka, kamu neraka. Itu sayang bentuknya. Cari solusi yang baik. Ingat, sesungguhnya Allah itu sungguh akan mengampuni orang alim 40 dosa sebelum Allah mengampuni orang bodoh 1 dosa. Ingat,
Orang alim yang sayang, punya rahmat, itu akan datang besok di hari kiamat, wajahnya wa inna nurahu itu bersinar. Nurnya itu menyinari, berjalan di antara tempat dari arah timur sampai arah barat. Itu semuanya cerah, bagaikan bintang-bintang yang cerah yang menyinari dunia ini, bagaikan matahari, bagaikan rembulan. Masya Allah, bintang-bintang kawakib. Wa akhraja Delami an Ibnu Abbas idam mata indal malaikani mati sapa al alimu wong alim. Sawwara mongko nggambarake sapa Allah Gusti Allah ilmahu ing ilmune alim fi qabrihi ing dalem kubure alim. Yu annisu halih ngayam-ngayam apa ilmu hu ing alim ila yaumil kiamati hingga hari kiamat. Wa yatra'ulan nolak apa ilmu anhu sangking alim hawa mal ardi ing gegermate bumi. Ini keutamaan orang alim. Jadilah orang alim. Enak insyaallah jadi orang alim. Tapi tanggung jawabnya juga besar, bos. Dari Ibnu Abbas, ini sabda Nabi semuanya. Ketika orang alim, Allah akan membentuk ilmunya orang alim di dalam kubur, akan menemani ilmu tersebut, akan menjadi penenang besok di hari kiamat, dan akan menolak hewan-hewan seperti belatung, hewan-hewan kecil yang ada di kubur yang memakan daging-daging mayat itu. Insya Allah orang alim itu utuh. Jangan bisa cek orang alim yang mengamalkan ilmunya itu masih utuh walaupun beratus-ratus tahun. Masya Allah. Wa Abu Syekh wa Dailami an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma idat sama'a indal malaikani kumpul sopo al alimu wong alim wal abidulan ahli ibadah ala sirati ing atase siratal mustaqim kila den ucapake lil abidi apa lil abidi kata lil abidi maring wong ahli ibadah salah kila den ucapake lil abidi maring ahli ibadah apa udkhul lafat udkhul mlebu sapa sira al jannata ing surga wa tana'am lan nikmatno sapa sira bi ibadatika kelawan ibadah ira. Wakilan din ucapake lil alimi kedhi wong alim apa kif lafat kif mandeka sapa sira huna ing iki panggonan fasfa mongko nyafatan sapa sira liman bagi wong ahbab takang seneng sapa sira fa innaka karena satune sira iku latas syaura bakal nyafaati sapa sira li ahadin maring wong suwiji illa syafa'ta illa syufi'ta coba den syafaati sapa sira faqama mongko ngadeg sapa alim maqamal anbiya'i ing dalam maqame para nabi. Ini dari Ibnu Abbas. Ketika kumpul orang alim dan ahli ibadah di Siratal Mustaqim, maka dikatakan bagi ahli ibadah, masuklah surga, nikmatin apa yang ada di dalam surga, sebab ibadahmu. Tapi kalau orang alim, berhenti dulu di sini. Syafaati orang yang kamu cintai, apapun yang kamu ingin syafaati, maka tak lain Allah berikan syafaat kepadamu. Maka orang alim tersebut berdiri, makomnya setara dengan para nabi. Bukan berarti orang alim itu sama dengan nabi, ya beda ya maksudnya. Maksudnya bisa memberikan syafaat seperti halnya para nabi memberikan syafaat. Bukan sama, tetap beda. Orang yang menyamakan orang alim dengan nabi, bahkan menganggap orang alim itu nabi, bahaya. Karena nabi sudah tertutup sejak Nabi Muhammad SAW diangkat di Rafiqul A'la. Kan gitu. Wa akhraj al-Khatib an Utsman radhiyallahu an
Awaluman utawi kawitane wong yasfa'u kang nyafati sapa man yaumil kiamati ing dalam dina kiamat iku alam ya'u pira-pira nabi. Sumal ulama nuli para ulama, sumas syuhada nuli wong kang mati syahid. Wa huwa utawi akhrajal khatib iku an Anas. Fadlul alimi utawi kautaman wong alim ala ghairihi ing atase salene alim iku kafadlin nabi kaya kautaman nabi ala ummatihi ing atase umat nabi. Pertama yang bisa memberikan syafaat besok di hari kiamat adalah para nabi. Nah, para nabi itu dirinci dulu. Pertama pasti Nabi Muhammad SAW, baru para nabi. Setelah para nabi alim ulama, setelah para alim ulama orang yang mati syahid. Ini kenapa pakai summa? Itu agak lama. Kalau fa itu kan langsung, wawu lebih, ya. Tapi kalau summa itu prosesnya lama. Dan diriwayatkan dari Anas juga, keutamaan orang alim atas orang yang tidak alim itu seperti keutamaan Nabi atas umatnya. Wan Jabir saking Jabir akrimu mulyana sapa sira kabeh al ulamaa ing pira-pira ulama. Fa innahum kana satamne ulama iku warasatul anbiya'i pewaris para nabi. Faman mangko utahe sapa wong iku akrama lan mulyakake sapa man hu ing ulama faqat akrama mangko teman-teman mulyakake sapa man Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Dari Jabir mengatakan muliakan alim ulama sebab alim ulama adalah pewaris para nabi. Barang siapa yang memuliakan ulama berarti ia sudah memuliakan Allah dan Rasulnya. Wa akhraja Ibnu Asakir an Abi Sa'id man utawi sapa wong iku allama ngajarake sapa man ayatan ing saayat min kitabillah saking Al-Qur'an au baban utawa ing satu bab min ilmin saking ilmu anma mongko mudak-mudakake sapa Allah Gusti Allah ajru ing pahalane man ila yaumil kiamati hingga hari kiamat. Barang siapa yang mengajarkan satu ayat dari Al-Quran atau satu bab ilmu, maka Allah akan meninggikan, memperbanyak pahalanya sampai hari kiamat. Wah, Masya Allah. Wa akhraja Ibnu Majah an Mu'ad bin Anas man utawi sapa wong iku allama lamun ngajarake sapa man ilman ing sak ilmu falahu mongko iku kedue man ajru man utawi pahalane wong amila kang ngamalake sapa man bi kelawan ilmu wala yung kosulan ora den kurangi apa min ajril amili sapa man min ajril amili saking pahalane wong kang ngamal. Dari Mu'ad bin Anas mengatakan ini dari Nabi juga, barang siapa yang mengajarkan satu ilmu baginya pahala orang yang mengamalkan ilmunya, ya. Dengan ilmu tersebut sebab kamu ajarkan, dia tahu, amalkan ilmunya, kamu dapat pahalanya. Dan tidak dikurangi sedikit orang yang mengamalkan tadi dari pahala yang diberikan kepada orang yang mengajarkannya. Ya Allah. Wa akhraja Ahmad an Mu'ad li ayyahdiyallahu bika rajulan khairun laka minad dunya wa ma fiha. La ayyahdiya yakti yentoh nuduhake sapa Allah Gusti Allah bika sebab ira rajulan ing lanang iku khairan luwih apik laka kedhe sira minad dunya tinimbang dunya wa malan perkara fiha kang tetep ing dalem dunya. Dari Mu'ad bin Jabal mungkin. Sungguh Allah menunjukkan bagi seseorang sebab kamu yang menjadi pelantaran hidayahnya Allah muncul kepada dia itu lebih baik daripada dunia seisinya. Wa benu Nujar an Ibnu Abbas al-gudu utawi budalan waktu isuk warwahu lan budalan waktu sore ilal masajidi maring pira masjid fi ta'limil ilmi ing dalam belajar ilmu iku afdalu luwih utama indallah tinimbang ing dalam munggi Allah minal jihad tinimbang jihad fi sabilillah di dalam jalannya Allah. Ini dari Ibnu Abbas. Pergi pagi-pagi dan sore-sore ke masjid-masjid tujuannya belajar ilmu itu lebih utama
lebih utama di sisi Allah daripada jihad fisabilillah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.